Awakmu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangko keri ing jaman mbok ya sing eling dik eling bapak mas iku budaya Bantene bener kandangmu Ngopo kowe kok? Lho. Bocah kok ora. Lagi mekan, Pak. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing nonton raketang pira-pira isih ana. Cek rame iki, Pak. Cek rame. Ya nek diitungi kira-kira nek 626 ana. Gundulmu kono. Wong sakmene kok ana 600. Iki aku ngerti sik do melekan ngopo, Pak? Kok keluargane Pak Sumarno. Dulur-dulure Pak Marno. Pak Marno. Tangga-tangga cedhak. Heeh, iki engko paling melek paling sampai esuk Pak Marno. Lho jelas no kuwi. Iya. Ora marah, ora trimo ngantek esuk. Lah terus Ya sing ngantek mengko nek pokoke jam-jam 8 tetep melek. tetep melek, Pak. Lho melek. Melek. Lah apa? Ngitung amplop. Jadi Pak Marno wis ngenteni amplope entuk pulian pira diitung dienggo bayar ketoprak kowe ya bayaran aku ya bayaran. Alhamdulillah Pak Marno ora ngono, piyayine sembodo. sembodo. Lah apa kok nanggap toprak ning jagakno buan ra ngarah. Mosok gak ngarah? Lho. Pak Marno mbok anggap piye? Pak Marno iki Lho. Nek trimo nanggap ketoprak ra ngarah jagakno buan. terus Mbok anggap wong tipis piye? wong mampu Pak Marno. Lho lah iso kok padakno kowe aku. Ya ora ngandalno buan paling ya Aku kok. nek nyawang kowe sesuk malah gregeten ae. Lah nek gregeten kene. Lho peni yamene yamono sedina ya mangan ping 3. Oh. Aku Kowe iki mang lho turu nang pojokan heeh. diilang-ilingi kucing Masam. Aku ya wedi dikira gerih kok. Udah batinku lho. Rangga kok diilang-ilingi kucing gak dianggap gereh apa piye lho. Wis gak apa-apa Pak, encen urung wayahe lemu. Sok lek wis ndek bojo diopeni bojoku nek susune cocok ya lemu dhewe kok. Aku Masam ndek nganane gak kisinan piye. Kene neh Lho tangga-tangga do celuluk kok. celuluk piye? Kemet rupane ra gadek anake gantenge ngono. Kandhani yo Pak, aku dhewe yo heran. Kowe- Mongko kowe- tanggane kowe kene dhewe gumun ha. gumun. Lho tangga-tangga do alok. Piye? Kemet iki lho rupane ra gadek. Do anake gantenge ngono. Ngono ku ya terus tak jawab. Piye nah? Anu kok De, lah tanggaku kae ganteng-ganteng kok aku yo ngono. Sik apa? Piye Pak? Kan ra tangga-tangga do celuluk. Iya. Kemet kae rupane ra gadek anak-anak gantenge ngono. Iya. Lah terus aku krungu yo terus tak jawab, Pak. Mbok jawab piye? Anu dhewe, aku elek, anakku ganteng. Lah tanggaku kok yo ganteng-ganteng bagus-bagus aku ngono. Berarti aku anak urunan ngono. Kok Ayo omongan- mangkelno kabeh iki sak derma. Heeh. Ayo to. Oh jenenge awak dhewe iki menungso ra iya to. Karek nampa karek nrimo ngono. Iya, Digawe Pak. piye manut sing penting bersyukur. Bersyukur. Sebab Wajibe wong bersyukur. wong nek gelem bersyukur iki bakal entuk tambahi nikmat. Heeh. Kosok baline nek ora gelem bersyukur, Untuk kufur, Pak. lah iya, Nah. untuk siksa sing banget larane. Alhamdulillah Pak Marno ki wis budaya jumbuh karo tembangane awak dhewe iki mang metu. Iya. Mas jo dipleroki, aja seneng mleroki, aja seneng moyoki. Heeh. Guru mesti sing dipoyoki, sing dipleroki kuwi luwih elek, luwih ala timbangi sing moyoki. Ra iya Bener, ngono. Pak. Iki mono budaya. Budaya. Budaya menunjukkan bangsa. Liwat budaya iki mang wong dingerteni saka ngendi asal usule. Betul. Oh, iya ta? Iya. Nek wong kae kok nganggone ngene berarti kae wong kono. Heeh, Kok carane- nganggone bayak ngisor nganggo jarit, weh kae jelas wong Jawa. Wong Jawa. Iya Wong toh. nganggo udeng terus nganggo kamen jelas wong Bali. Wong Bali. Ngono ae. Jadi budaya menunjukkan Heeh. bangsa. Iki nganu Pak, acara nganten aku jane iku rada wedi karo nganten kok. Loh, lah nganten kok wedi kowe? Lastri tanggane dhewe ndek iki rabi ku. Heeh. Lah iku aku bengi iku keweden Pak. Ya sebabe
barabi. Heeh. Lah wong aku yo rewang kesel ning kono. Heeh. Aku turun ning samping kamare nganggur, Pak. Lah barang rodok bengi tamu sepi. Heeh. Lho sing wedok lastri kok celuluk. Eh. Ayo Mas ndang dibuka, ndak ngono. Kowe krungu ngono. Lungu aku iki tenan iki tak critakno, Pak. Sajake sing wedok kok grusah-grusu. Kok rusak-rusu iki apa aku? Aku rada ngantuk dadi lah ya apa sing dibuka aku ngono ya. Iya. Yo langsung tak rungokno aku rada mepet kupingku tak tempelno tembok plek. Nah, iya. Barang ngono mbacut neh, Pak. Heeh. Nang gage ya Mas nang dilebokno. Lho, Wah iki teko ndi neh arahe aku ya ngono. lho mosok ya muni ngono? Yo aku wis wedi tenan iki, Pak. Saya tak templekno neh. Iya. Lho kok bengok neh, Pak. Iya. Waduh Mas iki rada sesek aku. Lho. Apa lu? Wah, aku yo ora ero. Aja get-geti aku lho. Lah ndelalah, Pak. Heeh. Wong jenenge aku wis keweden yo tak inceng sithik enek bolongan sakmene. Heeh. Penasaran kowe. Penasaran. Tibake buka kado sepatu. Oh. Entuk kado kok koncone sepatu dibuka. Lah mulakno kuwi Pengen pas dibuka dijajal. ngomong ndang dibuka. Heeh. Pengen ndang dilebokno lah kok keciliken sepatune dadi yo sesek ngono. Tak kira ora apa. Mulane kayak tembangan ngono. Apa? Paling enak temanten baru. Iya. Iya ta? Heeh. Lagi jam 7 wis ngajak turu. Walah iya. Sing lanang mlebu kamar mateni lampu, munggah amben terus nani Lah mungkin terus lah apa? Terus lah apa? Nata selambu. Nah, iya Bar ta. nata selambu lagi. Nata selambu terus turu ngono kok iso. Iya. Iya Aku ta? wong jenenge aku urung tau ngrasakno dadi nganten, Pak. Ah. Enak. Aku kok ngerti nek dadi nganteni ku enak, di bojoku enak. Alah, Joko setahun aku langsung rabi. Lah nek Aku getun no. nek penak kok ora rabi neh kowe. Heh? Nek penak kok ora rabi neh. Lah aku rabi sita anakku 5 rabine kan anak 5 neh gak. Ya kek aku omong Lah aku. yo kowe kudu kemaruk. Wong siji kok ngrumat anak 5. Bakune iki ngene. Piye, Pak? Tumrape menungso, tumrape wong tuwa karo anak, iki ra ana Iya. kewajiban telu. Lah bengi iki Pak Marno karo Bu Yarti Heeh. wis netepi kewajibane sing angka 3. Apa ae, Pak? Yo sing sepisan Pisan. yaiku wong tuwa tumrape anak kewajibane menehi jeneng-jeneng sing apik Wis dijenakno. dijenakno Heeh. apik ya to. Sing Ya. ping pindho Keloro, Pak. digulewentah utawa disekolahno sak mampune. Sak mampune sampai saiki wis Lho lulus iya. nyatane, Pak. Heeh. Sing nomor 3, Telu. sing wis bengi iki ditindakno ya awan mau ditindakno nikahno nalikane anak kuwi wis ketemu jodone. Oh iya. Ya ta iki wajibane Pak Marno karo Mbak Bu Yarti. Bu Yarti. Wis ditindakno. Ah. Alhamdulillah muga-muga manggih rahayu. Amin amin, Pak. Tinebihke saka Sengkala, Amin. cinaketake saka Kaharjan Kabejan Kamulyan. Amin, Pak. Muga keluargane Pak Marno tumrape uga tudune karo Mbak sapa mau? Mbak Novi. Mbak Novi karo Mas Dodi. Mas Dodi. Heeh. Sugatane kanggo ular nganten mang wis ketok ketara. Ya to jajane rak macem-macem. Macem-macem mau Ana roti. bolmu. Bolmu. Ayo Omonganem tuwek nek ngawur. bolu. Bolu. Jenang. Jenang. Roti. Roti. Iki kanggo ngular-ular nganten wis bisa. Ya iso. Oh iso. Kok Supaya rumah tanggane iso apa iki sakinah mawaddah warahmah. warahmah ya. Bolu. Bolu. Wong omah-omah khususé wong lanang aja nganti ngleboni bolongan telu. Gak oleh ngleboni Aja nganti ngleboni bolongan telu. Iki kok sesore bolongan. Pokoknya nek iso iki dihindari bolongan telu. Apa ae? Siji bolongane penjara. Ya kudu dihindari, Aja ora oleh ngantek- kriminal. Aja ngantek kriminal. Aja sampe, Pak. Jatuh namane jatuh harkat martabate. Bener, Pak. Sing nomor 2. Nomor loro. Jaga kesehatan aja ngantek ngleboni bolongan rumah sakit. Iya ya, Pak. Lho iya. Nek iso sehat terus ya. Sehat terus. Ah. Sing ketelu. Lah iki sing luwih penting. Apa neh? Sing nomor 3 aja ngantek ngleboni bolongane nggone kancane utawa tanggane. Kowe tak tuwapuk tenan lho. Lho, kowe iki dikandani kok iso. Buat nek bolongane tanggane wis duwe bojo dhewe. Tegese iki mlebu omahe tanggane atau kancane tanpa kula nuwun terus metu nggawa
Iku maling Lah, iku. lah iya. Maling Aja iku kok nganti ono. ngono. Aku ndek kanane lomba. Wah, Tuwek gayane lho lomba. nomor Piro? 1 aku. Iku tingkat apa, Lho Pak? pas sasi sepi gak ana tanggapan. Kowe yo melok lomba. Lomba. Inisiatif. Heeh. Aku nomor 1. Pesertane 3. Berarti juara no kowe. Aku juara 1 pesertane 3. Kok iso lomba apa ngono? Lomba apa? Melayu. Nomor 1 aku, nomor 2 sing duwe TV, nomor 3 polisi. Dadi Iki maling kowe kriminal kowe. Moh kowe lek ngandani ngono ku. Ngandani wong ora oleh mlebu bolongan penjara kok malah lomba melayu Lah karo. mulane iki contoh-contoh sing elek aja ditiru ngono kok. Ono ae malah ora oleh ngono iki apa neh. Heeh. Lah, Wong nikah Heeh. iki bakal buka bolongan loro. Loro. Oh ya ta. Ya. Eling-eling iki Mas Dodi karo Mbak Novi. Nikah ki wajib mungguhe wong Islam. Ya. ta? Heeh. Iki nek wis mampu, mula nikah kuwi bakal iso buka dalan loro. Loro. Nikah kuwi iso buka dalan loro. Sing siji buka dalan rezeki, Rezeki. sing nomor loro buka dalan Bayi. lho. Ketak kampleng kok iso malah bayi iku piye? Lah buka dalan apa nek wong rapi, Pak? Wong nikah kuwi buka dalan loro. Sing nomor 1 buka dalan rezeki, Rezeki. sing nomor loro buka dalan Lah ya bayi. Kok iso bayi? Lah buka dalan barokah. Barokah. Lho iya. Lah dalan bayine sing ngurus apa? Dalan bayine sing ngurus apa? ngono lah iya tapi engko nguri sik ngono. Pisanan nek barokah. Iya, kudu Golek barokah berkahe Gusti liwat nikah. Betul. Mulane wong nek nikah rasa kuwatir, rasa wedi, engko nek aku ndek bojo, duwe anak. Iya. Terus piye carane ngopeni? Terus piye aku nek ngopeni anak bojoku? Aja kuwatir. Nek gak kuwatir. Lho, dawuhe Gusti karo wis jelas. Iya. Golek rezeki, golek barokah Gusti liwat nikah. Oh, muga lancar rezekine Mas Ah, Dodi karo amin, Mbak amin, Novi. iya. Sakwise netepi kewajibane netepi sunah Kanjeng Nabi Iya. yaiku nikah. Mergo nikah iku iso diomongno ibadah paling suwe, Pak ya. Mosok nikah ibadah paling Yo suwe. paling suwe to, Pak. Paling Ibarate suwe, ya. poso, Poso. sesasi. Sasi. Yo to. Heeh. Lah nek rabi rak siji nggo selawase wis mesti Selawase, suwe. heeh. Sing penting aja pegatan ngono ya. Iya. Aja begatan. Iya, Pak. Mateng ngono ya. Ya. Heeh. Wis pokoke ndang paringi momongan jarene omah-omah ki nek ndi momongan ibarate wit wis ngoyot. Tenan, Pak. Ora gampang rubuh, kena angin, ora gampang doyong, terak banjir. Niki nganten anyar isih anget-angete, Pak. Loh, kalau ngantel anget kaya sego ae. Yo sak anget-angete to, Pak. Eh. Malah ngene iki ibarate Mas Dodi lagi balik mergawe mesti Mbak Nopi wis. Ayah. Minta sek ngono Nek iso ki tresno aja mengalali ku anyare tok. Senengo wiwit awal ngantek akhir. Iya. Wiwit anyar ngantek somben lah iki ya tetep tresno. Tumekaning pati. Iya, aja kaya tangga-tangga kae nggon Gene, aku. gene. Nganten anyar walah bojone jak buah. Antem nyanyi. Antem nyanyi nek diantem nyanyi nek dibengok ngono. Dangdutan. Iya ta. Nek sarkali tuan rumahe ape nyanyi. Lah sapa nek ning kene sapa nek ning kene? Lah ning kono-kono ya lek sar ngono ayo. Nang kene iki ndekne manajere. Iya, Pak. Lah iya. Ning kene rada gleleng ndekne iki. Awak dhewe ngono ndek ngono lho. Alah kandhani yo. Iso. Kok lek meksa wong dolan omahe lelene daginge tuwi pis ngono kok. Weh, lambem karek mangane kok omah itu. Lah untuk buntut. Untuk buntut aku. Lah ndase mbok letake sisan Yo ora roh ning ndi mau kok. Wis alhamdulillah, semoga-moga Prabya kanggo nimbali ketoprak Tinmanggala budaya Pak Marno entuk piwales sing luwih akeh, sing luwih gedhe, sing luwih barokah. Ya, Pak, amin, Pak. Heeh. Heeh. Ning ya iku pesenku sampean ya sampean pokoke nek wis apa di momongan Mbak Novi karo Mas Mas Dodi. Dodi. Ya. Ya aja lali diglontah sing apik. Bener, Pak. Mulane nalikane arep carem asmara karo garwane aja lali dongane. Yo nek dongane. Oh, aja mau munggah gobras-gabrus nganggur.
ana dongane. Mosok ngono Lho, malam pertama iku ana dongane. Aku kok lagi krungu iki. Aduh, anggere celingkrik gobras-gabris nganggur mulo anak-anak dadine ra karu-karuan. Ngono gak ndara anggur ingine kok. Kowe iki piye? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya ta. Allahumma janibni syaitan wa janibis syaitan ma razaqtana. Sing wedok terus muni amin. Lho, iku dongane. Ya, ngono ora artine, Pak. Lho, ya. Dongane. Lho, supaya iki nek campur aja ngantek dili apa ki dicampur karo setan. Aja ngantek duwe nafsu, aja ngantek kelakuan kaya dene setan. Lah nek ora iso basa Arab, basa Jawa ya iso. Ya oleh. Oleh. Sing penting dongane padha. Nah, basa Jawa Ya, iki dongane ngene. Piye? Sing penting aja lali nyebut asmaning Gusti. Bismillah. Aku munggah bojoku obah dadi bocah gemerayah alhamdulillah. Lho. Kok iso pas ngono piye, Pak? Lho ya mbok pokoke otak-atik mathok ngono sing penting Ya, genah. soalnya aku wis rabi eling tak golek ora ya langsung ngono ya, Pak. Wah, kok iki guys. Wow, jenenge nganten anyar ora langsung apel apa. Manajere ndang nyanyi kowe Ah. duwe simpenan apa lagune? Nek aku apa iki? Salam tresno keyboard ning ndi iki? Masmu ana? Salam tresna. Oh, iki mboyo lagi lautan iki berkondi. Kok lautan iki daratan iki awak dhewe maneno daratan kok lautan. Tresno Waranggono. Waduh, tresna karo duwite karo sapa? Tega kanggo duit sapa kowe? Ayo. Heeh. Ya, ayo. Yaturke monggo Mas. Mas sapa Mas Jari? Heeh. Mas apa mau judule? Ninggal katresnan. Heeh, ayo. Salam tresno kok Sar, salam tresno ora ninggal katresnan salam tresno iki. Heeh. Urung ana? Saya kena. Sekarang. Yo tresno orang ngono kena, monggo. Oh, apa-apa anggere. Arang do. Ketemu iki mesti rada kaya bingung iki. Heeh. Enggak. Kala-kala iki ya sing awak barang dieling-eling, heeh. Gudak sing anyar tok, sing awak dilalekno ya. Wis tuwek gelem tak bleh ora, Pak? Heh? Wis tuwek gelem tak bleh ora? Aja daginge ulet. Kok ulet. Paikaken dosa. Ben manajernya tambah gayeng iki, Pak. Rasa rasane kangen jroning atiku yen
gurukan karo tambal ban. Karo Sing kawak-kawak iki mungkin suwi gurukan lali. Piye Mas, piye? Yo kanca-kanca digawe. manajere ngongkon nyanyi Bang digawe Roni slow tambal ae, ban. monggo. Siapa sing arep nyanyi ya? Monggo, bisa, monggo. Urung-urung sik Mas mbok kukuti piye? Urung jame iki. Iki delok kas, delok kas. Heeh. Lamunan. Heeh. Lilakno kowe Lilakno oke. kowe, heeh. Mas Lilakno. Roni MC Kundang Blora. Lilakno kowe. Tasih sesarengan Widyatama. Pakde Kemet Nggih. sing wis ora tresno ora usah dipeksa. Orjo ndak panas awake. Pancen mlanat bondo pancen aku rongan duwe nanging ngopo salah yen aku tresnane kowe yen nyatane tresno ngopo ra kondo biyen-biyene apa seneng yen gawe loro atiku mung gawe tatu. Sabar Mas. Jampun dewi kita eling tekan seprene bunga susah jarene ora arep ninggale danggengan jatane wis gandeng priyo liyane teko atimu ninggalake aku. Aku wis lilo timbang kowe ning kene mung gawe loro wis marem rasamu kelakon gramo atiku aku ora bakal eling marang janjimu. Ikhlasno Mas. Tak eling-eling gak ikhlas Pak Kemet. Wes kebakat lorone jero ati. Nek wis bensine kudu ngono piye meneh. Dijak ngetoprak tapi malah pilih LC. Ucap bude biyen tak eling tekan seprene bunga susah jarene ora arep ninggale dangge ngajatane kowe wis gandeng priyo liyane atiku atimu ninggalake aku. Aku wis lilo timbang kowe ning kene mung gawe loro wis marem rasamu kelakon gramo atiku aku ora
Mujari Ri Masih bersama Kak Roni dan juga Cak Rangga, kerja bareng Media Tama dan kedua putra. Wayo ucapmu dewi kita eling tekan seprede punya susah jarede ora arep ninggal de kangge kajatane kuwi wis gandeng priyo liyane teko atimu ninggalake aku aku wis lila timbang kowe ning kene mung gawe lara wis marem rasamu kelakon gramo atiku aku ora bakal eling marang janjimu lunga aku wis lila timbang kowe ning kene mung gawe lara wis marem rasamu kelakon gramo atiku aku ora bakal lali marang janjimu aku ora bakal lali marang janjimu Aku kok melu keronto-ronto rasane. Lagu mang tembangi sini. kok saged to Pak Amet Rasane melok sedih aku. Ya. apa Manajerin jaluk salah gune sere. oke Satu ayo lagu Mas lagi. Mujari satu bang terakhir yang juga dari Kubas dari Bola Boko semuanya. Coba kita bingkiskan ada yang punya terpaksa. Pak Nebeleka kok iso. Terpaksa. Dekemet. Satu karya besar Bang Haji. Songgo. Wah, terima kasih. Karya besar Bang Haji malam ini dirilis bersama Cak Roni. Ada Terpaksa. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi mengharap jeritan hati. Coba dengarkan aku menyanyi mengharap suara jeritan hati. Telur Peko semuanya terima kasih. Putra Audio.
tangan meminta-minta. Karena terpaksa ini ku lakukan, yang ku pinta hanya sekedar makan. Melalui lagu ku ketuk hatimu. Coba dengarkan aku menyanyi, mengharap jeritan suara hati. Coba dengarkan aku menyanyi, mengharap suara jeritan hati. Coba dengarkan aku menyanyi, mengharap jeritan hati. Coba dengarkan aku menyanyi, mengharap suara jeritan hati. Aku jane nek karo Mas Roni salut. Dene nek karo ngene-ngene lah iku yo apal sair lagu. Gumunku ya. Iku yo apal ae kok. Iki ngene le ya le. Wis pokoke ucapan selamat buat mempelai berdua. Sukses selalu, lancar, semoga bahagia selamanya. Amin, amin. Ya toh kekurangan awak dhewe nyun gunung samudra pangsami. Wabil khusus keluargane Bapak Marno sumerampah ingkang sami wungon dalu menika. Ya, Pak. Lah dalah. Dorone, Pak. Sopo kae? Oh iya, tak sawang-sang jane aku arep pangkling barang tak tamatno jebule ponakane dhewe. Eling sapa? Heh? Lek sapa? Darman Wulin. Dewar. Kok Damar Wulin. Wasabda dalah wanaya. Piye le piye? Mestinipun damel pitakon saklebetipun manah. Awit boten kados lubyanipun. Pepulunan panjenengan nggih Damar Wulan sakmenika ngagem busana ingkang kados ngaten mo. Pancen bener. Tak batin-batin bocah iki ndak kok ya aneh-anehi. Biasane ra ngono ya. Biasane biasae iki kok. Biasa wae. Apa kae kadang kemu apa kae nganggo pokoke ora saiki nek nganggo aneh-aneh nganggo glebiar, suwalan kaosan kok klambinan ya biar iki nek nganggo pating glebiar. Iki mengku karep apa awak iki? Ngaten le Wasabda dalah wanaya. Ya. Kula menika putranipun Rama Maudara. Bener. Kinarya padet wonten ing Majapahit. Ya. Ngantos kula ngagem busananipun ing pangajab kula kepengin sanget napak tilas budi pakartinipun Rama Maudara. Oh. Wis gampangane nunggak sepi ben kaya ramamu sing swargi. Nika leres. Lah terus nganggo cara keng piye? Niki wonten margi ingkang dipun paringi dening Eyang Sentanu Murti. Iya. Dimen kelampahan kula sepisan nunggak utawi napak tilas kalian Rama Maudara dungkat angka kali. Iya. Dimen sedaya saged kelampahan gayuh kamukten menyang Praja Majapahit. Kula dipun utus supados kula menika perwita wonten ing Majapahit. Perwitane Majapahit. Nggih. Ning Eyang Sentanu Murti menika kiyambakipun minungkas lan meling ampun dipun keparengaken lebet wonten ing Datulaya kapara jumujuk menyang kepatihan dimen kelampahan kula saged pinanggih kalih paman Harya Jejetan ing ngri kelenggan sak menika dados patih
lu gendar nyang Mojopahit. Ya nek wis pancen ya cetha apa ki dawuhe yang Sentaro Murti kaya mangkono. Ya aku terima bapaknya pesing dadi karepmu ya. Kados Ya. peringatan monggo-monggo panjenengan jeraken kula nyang Kabupaten Mojopahit. Ayo tadi ayo. yen to kraton Majapahit butuhke nom-noman kadang wis kena ditongolke ana ing kersane Jugita Ratu. Oh, ngaten. Lho karepe Rama ngono. Kula nggih ngaten kersane ki ambake menika gadah pangkat lan derajat utama. Lho ya kudune ngono. Wong ala-ala tanpa rupa anake patih. Besok Ora usah gugup. Santai wae ya, Mo ya. Ora Masa kok. teka telu wae kurang kok ayo-ayo. Ayo ning ndi ya, Mo? lho neng kesiyatane wong Apa iki senengane? Urung ana. Wah. Ana tamu. Oh. ana tamu. Sinten? Dare. Monggo, enten tamu kalih. Lah kok benten rupanipun. Sing setunggal menika bagus. Siji kaya Sing setunggal melih kok kaya wedhus. pedet anyang-anyang. Wedhus iki hewan sing duwe keistimewaan lho. Lah kok ana wedhus duwe keistimewaan apa to, Pak? Oh, lah kowe nyawang kewan marek-marek. Wah, marme ra kaya wedhus. Lah pripun kewan wedhus nika Wah, pripun? sampean gak tau ngerti wong mangon wedhus kok. Nggih boten nate. Aku nyawang kewan mare-mare wis ora kaya wedhus marme. Sing nganti geblak kok. Lah. Lah nika napa? Napa? Ketoke marem ngono lho. Lah pripun? Kok sampean tau nganti geblak? Ora kaya wedhus marme. Lho kok iso marme kaya wedhus iki piye maksude iku lho? Ketemen kok mulek kok marme kaya wedhus. Nek bapakmu kuwi pakulinane ndek enom. Bapak. Wah. Napa to Pak kuwi? Hah? Kok kaya wedhus? Tetep ora ngarah iso kaya wedhus. Nganti geblak kok. Kakang Sabda Palon sampean aja aneh-aneh kok iso ngantek nyandak bapakmu. Bapak Aja nuruti wah, wongmu. piye kae bakul gedang sing tau mbok pojokno kae? Kakang Sabda Sing urip Palon. ora kae? Kakang Sabda Palon. Pak sapa Pak sing bakal kendang bapak jan aku dudono. Biyen Rama kuwi nate menehi ganjaran kelawan bakul gedang. Aja mbok tampa jeru ya yen to pamanmu wis ngono kuwi. Oh, Sampean lho nggih. Nek name iki cara montor tangki. Hah? Motor tangki? Motor Lah tangki. pripun kuwi? Banyune akeh.
Jas, kowe isih cilik. Nggih. Iku urusane wong gedhe. Lah kok banyu nggawane banyu Sampeyan mboten niku kok kuat. malah aneh-aneh kok mbungkar rahasia. Aku yo anyel kok. Ngelokno kok yo wong wedhus niku lho. Apa liyane wedhus kok gak ono? Ah wis pedet anyang-anyangen. Kula salah ngomong nggih. Aja wedhus. Lah napa? Asu. Iso. Asu ngoten. Iki sapa to? Ngene iki ponakane sampean. Anjasmara nika lho. Berarti sing karo bakul kacang pun bakul Oh niki sing anake bedan. brek lho. Ibune Anu ndok. Kowe dicritani dikandani bapakmu nek ibumu iki beda. Bedan. Boten eta. Lho kok dak Bapak iki goro. Biyen ibune bedan ora ndak critake yen to wong wis ibune ora ana kok dadak ndak critake. bapakmu ngapusi. Asline iki ora anake Deban. Kok deban Ora anake Deban kok. Sapa? Kenara bakul kacang bakul gedang. Dadi aku nek bakul gedang. Kakang. Mboten usah aneh-aneh. Sampeyan niku kok aneh. Lho, sampeyan niku lho biasane mboten nate tindak mriki. Yo jane ngono wis suwe lek ku ngempet rata rasa kangenku karo Nggih. awakmu. Padha slamet, Kakang. Ora, Lho, kok orane pripun? gede slamet. Tapi saiki slamet wis puret. Lho, maksud Pengeret. karepe kula niku anggen penyan tindak utawi wonten ing dusun niku seger waras. Rapati yo. Keng menapa kok boten pati ya? Akeh ngasam urat e. Ah niku gawane yen temen iso gesang penyakite jas. Anjasmara. Wong rembukan kok malah umek dhewe iki. Jas. Anjasmara. Jas. Ya. Pitene anu Adi. Anak mes kemudul iki. Kemudul piye Anjasmara? Kae didudul. Rene. Kula. Bocah wadon niku ora kena ngono kuwi rene. Kula nggih. Kula tak mriku. Kacang ra ninggalan jaran jebule. Lho, Teng mriki nggih. Kok runtung-runtung kaya sepur mini. Lah turune jenengan kondo yen to kula kedah mriki. Le, rono le. Rono. gludak gludu kaya kucing anak-anak. Lengket kaya kena lem Alteco. Oh iya iki bocah saiki modele yo ngene iki lho. Ketemu lagi pisan kok ya. Anjasmara. Nggih, inggih Ora. kula mo. Ora kena. Engko lak kejadian ngene. Piye? Ngeten niku napa nggih mo? Urung wayahe Ngaten. Kula kedah mriku. Eh? Kiambakan apa tiang kalih? dhewean. Bocah lanang iku entuke Kene gusun. Kene gusun. Aku cuma. niki sinten kok penjara kaya niki? Ding, tenane ngono iki sih. Waris. Paris pripun? Iki wis sedulur. Lajeng kok gandeng cenengipun sedulur niku ketemu king pundi? Pengen luwih gamblange kono ditekoni dhewe. Ngaten, nggih. Heeh. Sikecake Kakang Sabda Palon. Ya. Le, Cah Bagus. Jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Kowe anake sapa, Le? Kula pun Damar Bulan. Saking pertapan Paluwogo. Heeh. Kula putranipun Kanjeng Ibu Palupi Papan. Palupi patutan Maudara. Nika leres. Kowe kuwi. Jebul ponak aku dhewe yen to kaya ngono. Lan. Ya sepurane ya, Le. Om ora ngerti. Sampean kok Oplong, nggih Om. Lah, paman-paman. Ya, paman. Niku ras sedulur kula. Lah, iki si kakangmu. Lah nggih kula kok teng mriku mboten asal. Oh, ora apa-apa, ora apa-apa. Dulur kok. Iki panoke. Nggih, kula tak teng mriki nggih monggo. Hah? Neng ya aja ngono aja, ya. Lah pripun to? Hati-hati. Hei, kono kuwi ana tunggake. Kena ketunggak kok malah. Kono kuwi nggone towae. Setunggal Kok iso
Anjasmara. Ya senajan dulur ning ana watese. Turene jenengan kandhang yen to dulure kula mboten nate digendong, kula mboten nate dipangku, kula kepengin dipangku. Aja njaluk pangku ana tawane. Hah? Tawane kok apa mo? Ya iku sing mbayani. Oh niku. Mungkin kula dudahke nggih. Ya, sampeyan nek segede tak dudono lelan. Ya sepurane sing akeh. Wong tuwa jalaran aku lagi sepisan iki. Yen to Kakang Maudara, kuwi darbe putra sing bagus kaya kowe. Janjane ana kawigaten ngopo to, Le? Kok nganti kowe temeka ning dalem kepatihan Majapahit? Atur lepat pun pangapunten nggih Paman. Heeh. Cedhak wonten ing kepatihan Majapahit. Ing pangajap kula badhe perwita menyang kepatihan Majapahit, Paman. Golek gawean. Nika leres. Waduh. Lan. Pripun? Kasep. Lah kowe ora ngerti ya tulisane ngarepmu? Napa wonten to? Oh, ana. Wis ora ana lowongan. Pun to Paman, perdamelan menapa kemawon kula saged. Anu, apa tukang ngasok-ngasokke? Lah, Awakmu ra yo iso. sampean kok Apa timbang anakmu kok pati iso? kok diasok-asokno ni pripun? Kowe nek arep padus, nek arep apa kan kok dadi awakmu kari nganggokno. Jurudang juru penginang. Tukang ngasok-ngasok. Ya ora pantes Niku to Kakang, ngasuh, Kakang. Pak Le. Ala tanpa rupa biyen niku bapake patih Prangka dalem ning Kraton Majapahit sakderenge kula nggawe daftar kepatihan. Lho sampean kok malah gawe kok ora pantes. Yo ngene lho, Lan. Paman itu yen tong kei gawean kowe sak menang-menang. Ora kepenak to, Le. Besok bae yen to ana kepatihan ana gawean. Kok aku bakal utusan prajurit nimbali kowe, Le. Ndak wene gawean. Saestu mboten wonten to Paman. Ora ana. Kados pundi to, Mo? Nek pancen iki ora ana gawean yo kepiye maneh? Wak dhewe yo kudu bali nang gone Paluangga. Wangsul dewa. Piye lah wong ora ana? Apa kudu bali apa piye? Ya bali sawetara dhisik Ya apa mung to? Sik to damarwan sik to Pak Wis Le. ben bali besok yen to ana gawean. Ana lowongan pekerjaan Majapahit bakal ndak timbali. Rama. Romo mangko sing bakal interview. Rama pate lu. Piye, Nduk? Rama. Piye, Jas? Kula kandhani nggih sampean. Piye, Jas? Teng kepatihan nika tasih wonten perdamelan. Lho saka rumangsaku ya ora ana. Yen to kowe ngerti pegawean apa, Nduk? Nah, sampeyan to. Lah perdamelan ing Jagiregol dereng wonten to, Mo? Mbok inggih penyan tampi Damarwulan nika Jagiregol. Ya apa notinane to, Nduk? Kadangmu gelem jaga regol. Lho, dhewek niku putrane prajurit lho. Lah sampean mboten Saka guru ana Kraton Majapahit kok kon jaga regol iki. kula ngertos. Ning kambake sampun ngendika dhateng panjenengan. Perdamelan menapa kemawon piyambakipun sanggup, Mo. Ya, coba tak takon. Nggih, banjur. Lan, Maring dawuh kula Paman. iki kadangmu ngusulke. Sepisan mesake. Apa kowe gelem dikon jaga regol ana dalem kepatihan Majapahit? Kula Jagiregol, Paman. Ya, Kula saged. tenan. Saestu. Ya, Lan, aku percaya kelawan kowe. Yen to kaya ngono kowe butuh gawean tenanan. Ning paman pesen. Yen to kowe jaga regol ana Kraton Majapahit, eling-eling pesene paman. Sapa wae lemebu dalem kepatihan Majapahit yen to ora nganti tapak asmaning patih Lo Gender, aja ditampa ya, Le. Nika kagem sok sinten? Sapa wae Kula ugemi, Paman. kaya ngono. Yen to kaya ngono enggal budal, Le. Nggih ndak Parang kula nyuwun pamit. Monggo, Mo. Ayo tak riwang-riwangan iki. kaya ngoten Kakang nggih. Sing hati-hati Damarwulan. Lho, sampean niku kok pundi lho nggih? Lho sampean kok kandha kae Damarwulan. Sok sinten kemawon ingkang mlebet wonten ing dalan kepatihan Iya. kedah betul nama
Seto ki jaga-jaga. Mangko ndang lara dom surupe pembanyu kepengin mundhut yuswane Rama. Lah putra panjenengan Seto adalah kumiter kabeh dereng wangsul. Ayo, pripun? Urung kenal. Ya bae boten betot apa asma lho nggih, boten kenal. Padhep mateni tak susule jan. Ah, apa iki lho ya? Alon-alon yo. Wah, walah langite. Blas iso. Gas. Wah, mantap. Paregolan Patan Mojopahit kok katon endah nggih, Wok. Lagi direhab iki menawa. Lah nggih, Etoke mabyor. kok bangunane kok anyar. Ha. Oh, iki cetha nek bangunan anyar iki. Lah nggih. Lokaton malah gilar-gilar. Wah, apik tenan iki jan. Ayo Kang. Lah kae sapa? Kok udah bruduk. Seketop. Apa sih wale? Jagate gonjang ganjing. Mas, sampean niku tiyang pundi? Kowe urung roh aku. Ya wis roh gedene sakmono kok. Lah iya, wis roh kok takon. Tegese iki sampean iki wong endi? Lo. Lah kok, Dik? Urung roh. Urung ero. Oh iya. Wis sing dembung pleret ya. Tak gembung bledos. Aduh, danyange mbung pleret niki. Ayo gatekno curut-curut. Gatekno tak pacul raimu ora iso. Ngerti tatanan nang kene apa ora? Kowe ngerti tatanan nang kene apa ora? Tatanan apa meneh? Iki ono tatanan anyar ning gone paregolan. Tatanan apa niku Patian? Kandhani ben. Mongko dhisik sepuh. Ya kok teges aku iki tambuh mergo lagi sepisan. Sak tenane kowe sak karone iki sapa? Aku Leang Seto. Aku kumitir. Layang Seto lan kumitir. Mengkuwi gati apa? Aku arep Bali ana ing kepatian. banyak kepatian. Iya. Apa kowe sak karone bisa mujudake tapa asmane Patih Lugender? Lo. Kowe omahe dhewe kok nganggo tapa asma iki. Mergo ngene Layang Seto apa dening kowe kumitir? Sapa wae lamun to arep mlebu nyang kepatian Mojopahit. Iki kudu nganggo tapa asmaning Patih Lugender. Sadurunge pitakonmu tak wangsuli. Aku kepengin tekon sapa? Aku Damarulan. Damarulan, ngerteno. Aku Leang Seto adalah kumitir. Ki putrane Kanjeng Rama Patih Lugender. Gus. Kowe sakarane aja nganti ngaku gawan. Putraning Patih Lugender niki namung setunggal. Ya kuwi anjasmu. Anjasmu wis kadangku. Aja sok selak. Aja ngapusi. Gegek kowe iki dom suruping banyu. Kepengin rong-rong kawibahan Mojopahit. Damarulan, Lho, bisa mlebu ora bisa tetep mlebu. Ana ing kepatian ki. kena bacut mlebu nyang kepatian. Lamun bisa mujudake tapas. Yen Lamun ora bisa, wis sumingkir nyang kepatian. Oh, nek ngono cetha. Kowe dadi pepalangku, aku arep bali ana ing kepatian. Kabeh mos dadi tanggung jawab. Bakal tak udo paripeksa. Nek pancen kowe bisa ayo maju. Oh setan. Woi.
Loh. tekan dhuwur kaki. Sekadangku kok rasane ganjel. Nek geger Petita. Kadang loro wae kandhane. Saumpama mboten wonten Kanjeng Rama, tak sempali gone. Sapa? Sebut sempali sapa? Damar Wulan. Sebut sempali sapa? Damar Wulan. Telek. Kok telek niku? Telek. Dapurmu ning isor kok ape nyempal. Lho, Nyempal iki manggon dhuwur. Lah kok keok. Aku nek aku nganggo dhuwur gak nyempal. Heh? Aku nek nganggo dhuwur gak nyempal. piye? Uce-uce. Oh, nyempal. Temo petita Panik tenan. Nggih lho. Ndang jajal lah. Alah, saumpama mboten wonten diri. Jajal lah. Ora ngerti. Jajal. Wani, Oh dapur Mani. Ora wani ngono kok. Apa ora apa. Dapurmu kaya uncak. Ucek gedhe ngene. Uncak Senayan. Nek kula ucek jenengan dilei. Lah kok iso? Lah Wae iki balamu piye, Kir? Grey iki kowe lho. tang. Hah? Aku ucek dilei kowe tang. Lah kowe tak terus. Lan ya sepurane lah. Iki meng aku lali. Iki mau anakku lan. Lah sampean dhewe sing kandha kok. Kok aja ngono lan. Kudune delok. Potongane ketok. Lho, Yen potongane. Niku pegawe anyar ngaten. Waduh, Pegawe. sampean mboten sanjang. pegawe anyar. Aku kudu lapor kowe, Trek. Nggih lho, Patih iki lapor karo kowe. nggih. Lo genter iki patih lho, Le. Kula lari sinten? Salah. Aku kudu lapor karo komite Tir. Romo nampa pegawe anyar, Tir. Piye, Tir? Luput. Salah. Salahe nggon Tir. Putra dalem apa mlebu ning kepatihan kudu nganggo tapak asma. Heeh. Lah iku nek mlebu metu nganggo tapak asmane pira? Siji. Lah nek Iya, Lan. Lho putra patih mbok tekok tapak asma. pangapunten nggih Paman. Sedaya kula wau kula lak ngugemi dawuh panjenengan. Iya, kudu. Sok sinten kemawon menawi badhe mlebet wonten ing kepatihan kedangaken tapak asmaning patih lu gede. Yen ora tak tindakne, kowe mesti tak pateni. Lho nika wis. Iya. Toh, Tir. Salah kowe. Mo. Jenengan kula nggih ampun nyalake mriki, ampun nyalake mriku. Ampun benerke mriki, ampun benerke mriku. Sing salah sampean dhewe. Iya toh. Ya nggih. Sampean sing Kula salah nika dhewe sinten? kok. Anakku. Lah nggih, kula mlebet ning kepatihan mawon. Tapak asma. Iya. Kula niku putrane sinten? Iya anakku. Lah mangke nek tamu saking pat kanca. Lho, Dewek niku ya piye? Dewek niku ya wedi to, Tir. Mengko gak ana menungso sing kepengin mundhut yuswane Rama. Sakniki jabul mawon. Dijabut. Nggih. Lan kowe dadi jabul reka tak jabut. Sampean jabul Kok jabut kok iki dijabut napane lho. Lho, kan jabut iya toh? Nggih. Kan jabut. Kamsute ora jabut but niku mboten. Lah piye to, Tir? Dijabel pegaweane. Ora kon mergawe. Nggih. Ah, saiki kowe ora mergawe jaga rega. Lah, lho kon apa, Le? Oh, pegawe liyane wonten. Ngopeni jaran. Heh? Pengarit. Ngarit. Wah, iki isih sedulurmu dhewe lho, toh, Tir? Gelem apa ora? Lah perkara dulur ae Dulur. Rama Dulur biyen kowe dadi tak- patih sing marisi wong tuane Damar Wulan. Duh, mergawe iki nek jaran iki wis sangar. iku gawean nek. Gawean. Gaweane ora ana dulur ya? Ora dulur. Bayarane 444. Tote. Lan Kula Paman. jane aku ya ora mentolo lah. Ya ora tegel. Iki piye lan kadamu jare kowe gak pantes dadi jaga regol. Maju. Kowe kon ngeretno jaran ya lan. Kula ngreke jaran. Gelem ora lah? Gelem apa ora nek gak gelem Gelem kok. napa Paman awit. Lah, Kula kerja pantes. gawean. jangan ngene iki. Gelem. Pantes wong desa.
jaran iki ora gampang. Jaran aja nganti lemu, ya aja nganti kuru. Rek kelemu mati. Nek Nek lemu, Rek kuru mati. Nek lemu ora kelar mlayu. aku Gak melok-melok lho. Aku njaluk sing sedunan. Aku gak melok-melok. Kelo, dengan derek. oh nek ono jaran mati siji, ijle gulumu. Kuwi angel to, Sir. Lho dikajane kok yo ngene iki lho. Kudunya dingene ngono kuwi. Piye lah bayang seto lan kowe. Oh, malah. Nek pancen penjalukku koyo ngono tak saku. Jal, dicipuki. Agemane mosok arep nyanggung ngono. Barang jahat kawan. Kowe iki lho. Dene Kok jahat men. Wah, ini iki lho aku itu wong lanang gak gandeng Gadi iki. siji ra wong gadi. Ayo. Kok meno kabeh mau dadi generasi sing pepes. Kanthi pawadon aku lakoni rekoso wis dhisik aku iso gawe marang kamu. Kowe to jas. Ora usah dadake makan ngarit. Iki mau barudan. Mestine iki cemer sipete ora ketok. Lah nek aku iki engko ora ngarit. Tur jaran kuwi mau mangan apa? Ngarit mengko wae. Mengko saiki nek kowe tak badure nang sorwet kene, mbok menawa wae mengkone wis ora cemer, kok tak ewangi ngarit karo aku. Lah engko nek konangan karo apa? Ora bapak iki mau wis bali ning kepatrian kok ora bakal ngerti yen to aku iki iso penting kene karo kowe. Apa iki ora kabutan? Ora kuat dene kawotan. Ikhlas. Ya. Sabiyan karo Aku bakal sabiyantu karo Damarula. Percaya ta? pancen kaya ngono nek aku panuwun ya jas mau. Ning kene luwih dhisik. Lah sekutene karo kae yo dadi. Mengkone nek ngarit wong loro ra yo ndangkep to. Heeh. Lah, mula sing tak jaluk awake dhewe. Iki jejake. Saya diculke. Buntutku dicekel. Buntutku dicekel. Damar wulan iki ora pas ngarit malah pacaran. Lah iya. Sing kandha sapa? Loh. Sing kandha. Lah kasunyatan. Aku ngerti kok guri mbok demeki pipinya. Ora. Aku ora tumuk pipi kok. Demek endi? Hah. Tak kira. Ngarit Loh, malah cara enak-enak. demok pipinya. Ya ora apa-apa. Lho. Kowe iki aja demek-demek. Kowe aku sekadange urung nganti demek. Kamu tumuk kene ta? Iya. Tengah? Asik. Iya iya. Kamu tumuk kene ta? Oga. Aku ora dumuk. Ora dumuk. Tekan bento kabeh. Damarulan. Saya ngene di. Leboke maju jalan.